Nggih. Mula ngene ora usah gelo. Saiki perkara putu karo Mbah tak ilangi. Betul. Sekarang menjadi pasangan. Iya. Nduk niki nembang Nyidam Sari gandrung pasanganmu Mas Gareng. Wis. Ning nggone banner iki uduk Gareng sampean itu sing dipajang kok tapi tekane sampean ya. Iya. Kuwi jane Gareng Angga kuwi. Anu nun sewu niku gambare garenge pun mati lho, Pak. Wis saestu sok mleyan nimbali kula ganti nyuwun foto kula mawon mengke ngerti foto kula kirim. Ya ben ora kleru sok ganti Gareng ae. Lah Mas. Oh, keren. Jera. Kudune sing luwih enom to, Mas. Supaya panitia ora kleru. Heeh. Ganti Gareng. supaya panitia ora mumet, ora sawayangan. Ana kancane ditinggal. Iya. Ya, saiki Nyidam Sari dibawani. Nggih. Nduk niki gandrung Mas Gareng. Wis Ayo. kuwi anggapan wolana sing bagus dhewe. Ya ta. Nggih. Arep kaya